Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nerenepangaken kita saking kelompok setunggal 11 kali. Kula Davida Dwi Pratiwi nomor absen 9. Kula Sifa Fauzia nomor absen 3 sekawan. Lan kula Rizal Azam Muzaki nomor absen 3 kali. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kasarira dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu Pembina OSIS SMA Negeri Mojoagung serta kanca-kanca pengurus OSIS SMA Negeri Mojoagung ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga kula panjenengan ngaturaken puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karaharyan saha kawilajengan satemah kula panjenengan saged makempal ing adicara dinten menika. Selawat saha salam tansah kawijo kasarira kula aturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu syafaatipun ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun boten supe kula ngaturaken agunging panuwun saha sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hamrawuhi adicara dinten menika. Para rawuh ingkang minulya ing budi, dinten menika kula panjenengan sami ngawontenaken kegiatan rapat rutin anggota OSIS SMA Negeri Mojoagung. Ngrembak babagan kegiatan maulutan ing sekolah. Kagem kegiatan punika tamtu kemawon kula betahaken pambiyantu kanca-kanca sedaya samangke Bapak Ibu Pembina OSIS badhe paring daftar panitia kangge acara kasebut. Kula nyuwun kanca-kanca ingkang kadhapuk saged nglampahi tugasipun kanthi sae. Satemah acara kasebut saged lancar lan boten kirang setunggal menapa. Mekanten ingkang saged kula andharaken matur nuwun awit kawigatosanipun mbok bilih wonten klentunipun atur kula nyuwun agunging samudra pangarsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kasarira dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu Pembina OSIS SMA Negeri Mojoagung serta kanca-kanca pengurus OSIS SMA Negeri Mojoagung ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga kula panjenengan ngaturaken puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahyan, saha kawilajengan satemah kula panjenengan saged makempal ing adicara dinten menika.
Salawat saha salam tansah kadiwa kasarira kula aturaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu sahabatipun ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun boten supe kula ngaturaken agungipun panuwun saha sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hangrawuhi adicara dinten menika. Para rawuh ingkang minulya ing budi, dinten menika kula panjenengan sami ngawontenaken kegiatan rapat rutin anggota OSIS SMA Negeri Mojoagung grembak babagan kegiatan mauludan ing sekolah. Kagem kegiatan punika tentu kemauan kula betahaken pambiyantu nipun kanca-kanca sedaya. Samangke Bapak Ibu pembina OSIS badhe paring daftar panitia kangge acara kasebut kula nyuwun. Kanca-kanca ingkang kadhapuk saged ngahpahipun tugasipun kanthi sae. Satemah acara kasebut saged lancar lan boten kirang satunggal menapa. Mekanten ingkang saged kula aturaken matur nuwun awit kawigatosanipun mbok pilih kathah klentunipun atur kula nyuwun agunging samudha pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kosoriro dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang dahat kinurmatan Bapak lan Ibu pembina OSIS SMA Negeri Mojoagung serta konco lan konco pengurus OSIS SMA Negeri Mojoagung ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puja-puji astuti dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, karaharjan, karahayan saha kawilujengan. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten adicara dinten menika. Shalawat saha salam tansah kawijaga sarira kula aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun diantu-antu syafaatipun ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun boten supe kula ngaturaken agunging panuwun saha sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hangrawuhi adicara dinten menika. Para rawuh ingkang minulya, dinten menika kula lan panjenengan sedaya sami-sami ngawontenaken kegiatan rapat rutin OSIS SMA Negeri Mojoagung. Kula lan panjenengan sedaya badhe ngrembakaken adicara ingkang badhe dikalaksanan wonten SMA Negeri Mojoagung. Inggih menika ngulutan. Kagem kegiatan kasebut tentu kemawon kula betahaken pambiyantu panjenengan sedaya. Semangke Bapak lan Ibu pembina OSIS saged daftar panitia adicara kasebut. Kula nyuwun kanca-kanca OSIS sedaya saged nglampahi tugasipun kanthi sae. Satemah acara kasebut saged lancar lan boten kirang satunggal menapa. Mekanten ingkang saged kula andheraken. Matur nuwun awit kawigatosanipun mbok bilih kula wonten kathah kelentah-kelintunipun kula nyuwun agungé samudra pangersami.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.